Ndek niat mbangun desa. Monggo sawise aku sowan ning Sukalima, Begawan Durna ngendika karo aku bisane kelakon nggonku mbangun desa yen aku kudu golek kayu kastuba mulya ning Gunung Candrageni. Gong. Kayu kastuba mulya kuwi wis tau weruh rupane urung? Lho, urung. Lah kok tok goleki? Tur kowe manut karo ngendikane Begawan Durna. Kok kowe arep munggah Gunung Candrageni? Pancen sing wis tak antepi, Truk. Jarene Penemban Durna nang kono engko ana kawah. Nek aku wani nyemplung kawah, aku entuk kayu kastuba mulya. Gong. Oh, lole, lole kentos walu gembol manyar-manyar neng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Dik Pate, pripun? Gawe kaget ati kula, tak kira ana cantrik ingkang sowan. Lah iki ora pangling rak Bagong to, Dipate? Weh, ladara. Iki kok aneh temen. Ing atase Bagong kok sowan ning Sukalima. Ning ati-ati lho, Kang. Bagong kuwi wong ndugal kewarisan kuwi anake Semar. Mula nek nganti mengko Kakang kuwi klera-kleru le paring pangandikan, gedene nyocok atine Bagong, oh aja takon dosa. Bocah kuwi arepa kaya ngono nek nesu ngirani lho, Kang. Mula tak gawe ati-ati ya, Di. Iya, sing ati-ati wigatine apa? Gek timbalono kae kok malah merem-merem kok malah turu bocah kuwi. Oh, mana kawan Bagong gawe kaget atiku dene kowe sowan ana ing Sukalima, janur gunung Kadingaret. Monggo adat sabene kowe kuwi ora nate sowan ana ing Sukalima. Bagong, kowe padha raja sak praptamu. Panakawan. Pangestunipun Penemban Durna tansah winantu ing kabagyan sowan kula tebih saking sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk. Oh iya iya, tak tampa, tak tampa. Pangestuku tampanana ya, Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Oh, Dipatih, sajake rada lerem atine kok. Basane ya genep tata kramane ya unggah-ungguhe. Iki lak lagi pertama. Engko saya suwe ya saya sak karepe dhewe aku kuwi kulina karo Bagong. Bagong padha rareja sak praptamu. Pate Susuki. Lah ra tenan. Sengguna ah, lali e. Sengkuni winantu ing kabagyan sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjur kena Pate. Iya iya Bagong, tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat? Bagong padha rareja sak praptamu. Ndara Satama? Iya. Wilujeng Ndara, bekti kula kunjuk. Iya, pangestuku tampanana. Nggih. Keng ibu pundi? Hus. Ngandel ora. Wis. Meng kepengin kangen e. Tau tak nggo balapan jaran e. Wis, ngandel ora. Oh, Bagong kowe aja kebangetan ya, Bagong. Iki mapan ana ing Sukalima. Mula kowe kudu nganggo tata krama. Mekaten inggih, Penemban. Kowe ana wigati apa? Apa sok wigati saka karepmu dhewe apa diutus karo bapakmu Semar? Sowan ana ing pertampan Sukalima lah kok dadi mengijen tanpa ruang. Nuwun sewu, Penemban. Kepareng kula nglairaken dhateng gegembolaning ati kula. Lho, lah kok dadak sowan menyang Sukalima? Apa ora pantes kowe sowan menyang negara Ngamarta? Niki pancen pun dadi lenging ati kula. Kula kepengin sowan wonten ing pertapan Sukalima. Awit kula ngertos Penemban Durna menika mujudaken satunggiling guru maha guru ingkang saestu lantip panggraitane. Sedaya sami mestani nek Durna niku ala, Durna niku elek, niku jane ora nyata, ming fakta. Kowe. Anu napa? Niku ming napa jenenge kabar burung sing mboten wonten nyatane. Ning tumrap kula Begawan Durna menika satunggiling pandhita ingkang lantip panggraitane tur tresna dhateng siswa-siswanipun. Buktinipun, ndara-ndara kula Pandhawa nalika alit dereng saged napa-napa, panjenengan gula wentah dados siswa Sukalima saniki sami lantip panggraitane dados pitataning satriya punjer-punjering para sinatriya. Ih, piye iki mau? Kok turah omong-omongan. Kalimate wis kentekane. Mula kula pitados nek Begawan Durna niku pancen satriya linuhung. Linuhur. Linuwih. Ndara Janaka sakniki dadi wong sing pinter manah. Nggih ta? Beberapa kejuaraan disabet semua pialanya niku awit panggulawentah sampean. Iya, iya pancen Janaka kae mulang manah aku. Terus sakniki Ndara Werkudara. Ndara Werkudara duk nalika pados banyu degan banyu suci Perwitasari ya tirta pawitra mahning suci niku sampean sing maringi. Jaman golek ngelmu kasampurnan kawruh panunggal. Sastra patri cetha. Sastra cetha, sastra cetha paripurning wangsit, sastra jendra hayuning rat pangruwating ndiu. Niku sampean nggih peparing. Terus sampean didhawuhi supaya nyemplung wonten ing samudra. Ndara Werkudara nurut kalih dawuhing Begawan Durna, wekasan ketemu kalih Dewa Ruci, terus paring tirta pawitra maning suci. Kaya ngoten kok wong do ngandani nek Begawan Durna niku elek. Eleke nggon ngendi kula tak takon. Asline sampean niku suci. Asline sampean niku pendhita asli, mboten kok pendhita mbyeh-mbyeh kaya sing kondang sakniki niku. Wah, Dik Patih mangrungokke niku Bagong iso njunjung derajat kula. Mengke riyen to. Mengke riyen ampun ampun bombong atine sik, ken neruske ature ken neruske. Terus wigatine kaya apa? Nah. Sowan kula mriki menika penemban. Kula menika estunipun nggadahi raos susah ing batos. Merga kawontenan dusun kula menika sampun boten kanten-kantenan. Kawontenan desa kula, desane Bapak Karang Kadempel menika samenika sampun boten tentrem, sampun boten ayem, sampun boten rukun. Langkung-langkung wonten menyebarnya nggih menika gosip virus corona. Niku membuat resah para penduduk desa, wekasan wis pokoke padha nungsang puyang gudel bingung. Gregeten kula tuku Daihatsu mbangane corona. Ngandel ora, saya suwe rak saya ora cetha ta. Kok sik Bagong kuwi aja ngawu gawar ngawur. Terus piye? Nah, terus kula niku jane kepengin bangun desa. Bangun desa kula supaya pulih. Wong niku padha ngerti marang ketentreman, ngerti marang kerukunan lan ampun gampang disok-sok karo napa niku pawarta sing saya gawe memedhi tumraping para kawula. Srana kula kepengin bangun desa. Ning kula ngertos wong ajeng bangun desa niku mboten mung agalan tok, tegese ora mung kekuatan lahir tok. Ning muga kekuatan batin. Nah, mula saking menika dinten menika penemban kepareng mboten kepareng kula badhe suwita dados siswa panjenengan. Kula dados cantrik panjenengan lan mugia paduka Sang Maha Guru kula. Keparenga maringana wejangan ngelmu kekuataning batin tumraping kula, menapa kekuatan batin kedah kula upaya wonten pundi papanipun. Kula pitados kaliyan Penemban Durna. Napa sakrep pengendikaning Penemban Durna badhe kula nut, kula badhe ngestokaken dawuh. Cekap semanten atur kula menawi wonten lepatipun anggen kula ngunjuk atur kiranging parama sastra lan kiranging basa diagung pangaksami wekdal kula aturaken dhateng Bapak Pranatacara matur sembah nuwun. Piye, Kang? Oh, mangke riyen Dipati, mangke riyen. Niki wonten srana ning sampean mang meneng mawon. Oh, nggih. Lho, kok sik Bagong? Lah musuhe to karo Begawan Durna kuwi apa lahir batin? Serius. Lahir batin. Bumi langit dadi paseksen. Menawi ngantos kula mangke niku antaraning ati lan lat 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 lati kali ati ora nyawiji sampeyan mangesotke kula. Mangsotke Bagong kere saklawase. Kula kinten ket biyen kula nggih pun kere. Yen pancen kowe lahir batin bakal tak udaneni. Jernyatane yen pancen Begawan Durna kuwi nampa siswa ora Milah-milahke siswa sing duwe derajat pangkat, siswa sing sugih apa sing miskin, nanging bakal tak tampa lahir batin nggonmu suwita karo aku. Estu penemban? Tenan, Bagong. Wah, lah nyenengake matur sembah nuwun. Nika kula nggawa gula teh. Oh iya iya. Menika diaturke sakniki napa mengke? Mengko wae, mengko wae gampang. Nggih. Engko ndak kowe kabotan. Kowe enting kok. Wong mung seprapat-seprapat. Ya wis ora apa-apa, ora apa-apa. Tak tampa wong kuwi jenenge tresnane murid karo siswa. Nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Lah ingkang saklajengipun kula nyuwun dawuh, kula badhe kaparingan menapa dinten samangke kula nyuwun pangendikanipun Begawan Durna. Oh, Bagong kowe tak kandhani ya. Nggih. Iki mau aku karo Adipati Haryasengkuni kuwi nedeng ngrembug bab impen. Lho. Ngimpi? Iya. Sampeyan ngimpi ngopo? Ditiliki teng 1001 malam mawon. Mengke teng mriku menawi impenipun kembang menika loro, menawi godhong menika 3, lajeng dipun wolak-walik mawon. Pancen bocah nek wis tumindake elek iki wis kaya ngono kuwi. Aku ngimpi, iki aku ngimpi yen to kowe kuwi mangku Sang Hyang Rembulan, Bagong. Weh, tegese napa niku? Kowe bakal entuk kanugrahan sing gedhe, kowe bakal entuk kabejan sing gedhe. Lan apa ingkang mbok aturake mau mbok menawa jumbuh karo impenku, nggonmu bakal dadi panutaning para kawula sak padukuhan Karang Kadempel nggone bakal mbok bangun mau. Sayekti iki mengko mbok menawa dadi srana kasembataning sedyamu, Bagong. Wah, jan tepat. Ora ana klerune. Ndekno Pandhawa kuwi ya akeh pendhita-pendhita sepuh. Begawan Abiyasa kae ya pinter, ning aku ketoke ora srek suwita karo Begawan Abiyasa kae. Terlalu halus. Aku golek pendhita sing kira-kira sok halus sok kasar. Ya gelem tumindak elek, ya gelem tumindak apik. Kok kayane cocok penemban Durna. Iya, iya, Bagong. Heeh. Matur sembah nuwun penemban. Lajeng impenipun menapa? Lah, iki mau sejatine aku meh bakal paring pangandikan kalawan kowe. Nggih. Keparingipun paring pangandikan menapa? Kowe tak kandhani ya. Bakal kelakon penjangkamu, bakal kelakon nggonmu bakal kedunungan sarta bisa mbangun desa. Waton kowe bisa ngupaya kang aran kayu Kastuba Mulya. Kayu Kastuba Mulya? Iya. Kowe dadi srana syarat wewangunaning desa ing mapan ana ing panggonanmu. Yen kowe bisa nggayuh kayu Kastuba Mulya, wah, mbok menawa kowe bisa sak traju sak babak karo Raden Werkudara, siswaku nduk nalika semana. Limadosi teng pundi niku? Niku toko kayu do enten mboten nggih? Nek kayu Kastuba Mulya kuwi dudu kayu sak lumrahe. Ning kayu kuwi kayu duweni daya, kayu kuwi duweni kekuatan, kayu kuwi kayu sing malati. Sarta kayu ing saben wong ora duweni, ya kuwi kayu Kastuba Mulya. Terus anggenipun ngupadi wonten pundi? Nah, kowe tak kandhani. Kayu Kastuba Mulya kuwi papane ana ing Gunung Candrageni. Waton kowe bisa munggah ana ing Gunung Candrageni, iso nggayuh kayu Kastuba Mulya. Wah, apa ingkang mbok jangka bisa kasembatan wewangunaning desamu bakal ngrebda ngrembaka Panakawan Bagong. Kagiatri sang kapirangu rinangkul kinempit kembit. Ong do sangreknaning bawana ya si tukang walang ati, ya si tukang ngenasing tias, ya si tukang kutu kering ing ong ong. Gunung Candrageni niku pundi? Ah, Gunung Candrageni kuwi sak pinggire Gunung Mahameru. Kuwi mapan ana ing ana Tibrasara, kowe munggah ning Gunung Candrageni. Ing kono ana wujuding kawah. Kowe nyemplunga jroning kawah. Kowe modar iki engko. Nuwun sewu. Kula mlebet wonten telenging kawah. Heeh, kowe mlebu ning telenging kawah. Mengko Mengko jroning kawah kono kowe bakal nemokake wujuding kayu Kastuba Mulya. Nun sewu, napa kula mboten pejah Bagong? Kowe kelingan ora Werkudara? Ora ana jamak lumrahe wong kang padha ngiyas karo pengendikaning Begawan Durna. Wong akeh wong kang ora padha percaya karo Begawan Durna ing atase golek ngelmu kok nyemplung telenging samudra. Nanging ngelmu kowe papane menyang ngendi papan wae. Waton percaya kowe karo gurumu, mesti kowe bakal entuk ngelmu. Kowe entuk ingkang mbok jangka, kowe entuk ingkang bakal mbok gayuh. Oh nggih. Nggih ngestakaken dawuh. Nek wis mantep ya mantep, yen iya ya iya, yen ora ya ora. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Kuwi kudu mbok cekel sing kukuh bakuh. Nggih, siap, siap. Wani ora? Wantun. Nek ming nyemplung kawah wae wantun, wantun pun mboten napa-napa. Kula urip ya ming doyak-oyak debt collector kok. Luwung kula nyemplung telenging kawah wae malah entuk ya kelakon mulya, ora entuk ya modar teng mriku mboten napa-napa. Oh, bagus, bagus. Yen pancen kaya mengkono kowe mangkat to. Dina iki dina ingkang prayoga. Dina iki wektu ingkang apik tibane ratu yen napa engko gayuh bakal iso kasembadan. Nun nggih ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit penembahan matur sembah nuwun nggih sampun paring ilmu kalian kula. Oh iya iya Bagong wis ora dadi ngapa. Rekyana parte kula nyuwun pamit. Iya iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Satama kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Sampun nggih penembahan. Oh iya Bagong tak sangoni puja sesanti. Nereng sambi kala sak laku jantramu. Muga-muga kasembatan penjangkamu. Nyuwun pamit tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Ponokawan Bagong. Ngadangi leku mlaku truk. Gong, kowe tak takoni kowe jujur. Jarene bojomu tak takokke nek kowe lunga saka ngomah. Heeh. Kowe pamit karo bojomu arep meguru karo Begawan Durna, iya to? Heeh. Gong, piye? Akeh guru, akeh pendhita sing apik, sing ampuh, ning kena ngapa kowe kok milih Begawan Durna? Pendhita Durna kae ngelmune ngawu gawar ngawur. Nek nganti kowe engko entuk ngelmu sing nyengsarake karo uripmu, sing kapitunan ora mung kowe, ning aku Gareng karo Bapak Semar melu ngrasake. Mula janjane aku diutus karo bapak supaya nyusul karo kowe, kowe kon bali ning Karangkadempel. Aja meguru karo Begawan Durna. Truk, ngapa? Aku ndek niat mbangun desa. Monggo sawise aku sowan ning Sukalima, Begawan Durna ngendika karo aku bisane kelakon nggonku mbangun desa. Yen aku kudu golek kayu Kastuba Mulya ning Gunung Candrageni. Gong. Kayu Kastuba Mulya kuwi wis tau weruh rupane urung? Lho, urung. Lah kok tok goleki? Tur kowe manut karo ngendikane Begawan Durna. Kok kowe arep munggah Gunung Candrageni? Pancen sing wis tak antepi, Truk. Jarene Penembahan Durna nang kono engko ana kawah. Nek aku wani nyemplung kawah, aku entuk kayu Kastuba Mulya. Gong. Kowe eling ora to, Le? Hah? Sing jeneng kawah kuwi papan sing panas. Panase ngungkuli panas geni ana ing Marcapada. Nek nganti kowe mlebu jroning kawah kuwi mau, kowe mati, Gong. Truk, mbok ora sok ndisiki sing keparenge sing gawe urip. Mati urip iki ora saka cangkemmu. Mati urip iki saka kersaning sing gawe jagat. Kowe kelingan ra? Jaman Ndara Werkudara golek banyu suci Perwitasari kon nyemplung segara. Aku terinspirasi saka Ndara Werkudara. Ndara Werkudara nekat nyemplung segara wae ora mati malah entuk tirta pawitra maning suci. Aku ya tak nekat nyemplung kawah. Kowe modar. Ora. Kok iso omong nek ora? Werkudara wae ora mati kok. Ndara Werkudara beda karo kowe, Nyuk. Suwe-suwe mangkel aku ngandani karo kowe iki. Minggir ta kowe ora usah ganggu kekarepanku to. Kowe lunga. Ya wis ning ngene wae. Nek pancen kowe ora gelem tak jak bali ngene wae, Gong. Yo tak ewangi yo. Piye carane golek ning aja nyemplung? Ora, aku arep tetep nyemplung, aku urung ngadus barang dasare. Aku arep nyemplung, ora sah, rasa nyemplung goleki saka dhuwur, munggah Gunung Candrageni ya kena. Ning digoleki saka dhuwur. Ora, wis to kowe mulya. Kowe mulih ora? Kowe ora mulih salin perkara karo aku lho. Ora ana kakang, ora ana adi lho iki. Gong, ora edan kowe. Ora edan iki serius aku. Gelem mulih ora? Ora gelem mulih. Aku tegel karo Petruk. Kowe wani wae karo aku. Lho. Sing tak wedeni apamu aku nek kaya ngene iki ora wedi sapa-sapa, Truk. Aku nek wis katokan abang ngene iki wis nekat. Ora ora usah dadak pisan-pisan kowe dadak ridu lakune Bagong. Gong, aku njaluk karo kowe mulya tenan, Dik. Nek ora gelem mulih aku meksa karo kowe. Nek kowe meksa karo aku, salen perkara karo aku ana Kakang Adi gelut. Aku mau nek kon gelut karo kowe. Nek ora gelem mulih, nek ora mulih ya wis, aku ning emoh tae wangi, Truk. Gah. Gong. Gong. Katon Bagong mlayu-mlayu. Nasak karang pradisan Kurawa nggone laku dedemitan. Tegese pacak baris aja nganti kawistara dening Bagong. Ih, Paman. Sampun cetha menika pelajaripun Bagong Kartomarma wonten timbalan. Jupuka tombak sing ampuh utawa sing landhep clorongen tombak saka kene si Bagong. Yen Bagong kena tombakmu tekaning pati, ngendikaning Kakang Premban Durna, Bagong kuwi nyawane Semar. Bagong ki ayang-ayangane Semar. Yen Bagong mati, Semar mesti melu tekaning pati. Mara coba Bagong lepas ana pusaka. Yen pancen tekaning pati, kowe karo aku wajib munjuk atur ngesanipun anak Prabu Duryudana. Lho nggih, ngestakaken dawuh saking mriki. Aja ketok lho, Nggir. Aja ketok lho, ndak ketara, ndak ketara. Mlotrok ora krasa. Wong kontal kok bokonge telos-telos. Gong, kowe kena apa? Pak, Bagong kesonjobaya, Pak. Trisang kapirangu. Tinangkul kinempit kempit dosang regnaning bawana. Oh. Josang regnaning bawana ya si tukang walang ati. Oh, ladalah. Lah jebul dewa mireng apa sing dadi panguda rasaku nggon kowe suwe ora mangan sarta ora ngombe ana ing jroning alas. Lah kok dadi ora ngerti sanggan parane iki ana wujuding menungsa ingkang tiba saka ing dirgantara. Mara bareng tak pespadake, wah ladalah sajake wis tekaning pati. Mbok menawa iki dadi utusaning dewa sarta pengadilaning dewa tumrap aku nggone wis paring pangan kelawan aku ya. Pawongan kowe aja sambat kaningaya. Gandeng kowe tiba ning ngarep aku mongko aku lagi nandhang luwe kaya ngene. Ndak pesthekake yen kowe dadi pangane Ngargayaksa mula tumungkul bapa ngakasa ibumu Pertiwi. Kowe dadi isen-isen ning wadukku yen ana luputku aku njaluk ngapura. Mbuh sapa kowe? Sing baku kowe tetep dadi pangane Ngargayaksa dina iki ha. Pangan kok tangi. Aku ini arep dipangan tangi. Tangi sike iki kok. Aku kok ora krasa kena pusakane Kurawa ketoke lho. Ana mak jelek ning dada terus kontal. Aku isih sadar ning antariksa iki, aku isih iso eling, aku bengok-bengok kok. Terus pet ra eling Purwadasina kok ngerti-ngerti tekan ning kene. Iki ana gendruwo, gendruwo dengkulmu melocot. Iki sapa e? Lho, kowe iso urip. Heeh. Kowe tiba ning ngarep aku. Lho, aku tiba ning ngarepmu? Iya. Kowe sapa? Kowe takon karo aku, aku ingkang jaga lengkeng Arga Candrageni. Aku Harga Yaksa. Harga Yaksa. Kowe sapa? Aku Bambang. Tenan apa piye? Kudu, Ding. Sapa? Jaka. Wah, sing tenan sing ngendi? Ora, aku Bagong. Bagong. Heeh. Bagong wong saka ngendi? Aku saka Karang Kadempel, anake Semar. Anake Semar. Heeh. Ngopo kok tiba ning ngarep aku? Niatku arep munggah ning Gunung Candrageni. Aku sing jaga Gunung Candrageni. Nah, gandeng kowe sing anu jaga Gunung Candrageni. Aku njaluk palilamu ya, Arga Yaksa. Njaluk palila piye? Lilanono aku tak munggah ning Gunung Candrageni. Sik. Kowe arep golek apa ning Gunung Candrageni? Aku nampa dawuh pengendikaning guruku. Gurumu sapa? Begawan Durna. Aku kon golek kayu Kastuba Mulya ning tengah-tengahing kawah sing mapan ana ning Gunung Candrageni. Oh, ladalah kowe nglalu. Kawah kuwi hawane panas. Kawah kuwi panase ngungkuli geni madyapada. Yen kowe nyemplung kawah kowe tekaning pati. Aku duwe keyakinan kok, Arga Yaksa. Kowe duwe kapercayan piye? Mati urip ki ora saka kawah, ning mati urip saka kersaning Gusti. Mula nek guruku dawuh aku kon nyemplung kawah, aku ya arep nyemplung mergo aku ki suwijining siswa sing ngabekti marang dawuh perintahe guru. Ning gurumu njlomprongke karo kowe, ora ana wong golek kayu Kastuba Mulya kok mapan ning telenging kawah. Selagine aku wae sing tunggu Harga Candrageni iki durung ngerti wujuding kayu Kastuba Mulya. Mula kowe kuwi janjane dijlomprongke karo gurumu ning kowe ora krasa. Masa guru kok njlomprongke? Ora ana guru kok mulang karo muridé kok gawe bodho. Iki guru ngendi? Ora mungkin. Mergo aku ndek kapercayan guru ki nek wis dawuh lahir batin kudu tak tindake. Terus aku tak munggah ning gunung kene. Heeh, syarate ana. Syarate apa? Bayar? Ora. Aku ora butuh duit. Terus aku kudu kon ngopo? Waton kowe iso ngalahke aku, kowe kena munggah Gunung Candrageni. Piye kira-kira kowe wani karo aku apa ora? Yen kowe iso ngalahke aku, kowe munggah Gunung Candrageni. Yen kowe kalah karo aku, kowe dadi panganku, tak lebokke ning wadukku. Waduh. Wah, berat iki. Aku mungsuh kowe. Iya. Nek iso menang munggah gunung, yen ora iso menang kowe tak dadekke panganku. Wis ngene wae. Pangane dadak gedabikan kesel. Aku perang karo kowe, nek kowe kira-kira ngelih, ning asli kowe ngelih. Iya, wis 3 sasi aku ora mangan. Wah, edan. Ah, nek aku wis modar aku kowe. Aku 2 jam ora mangane emah. Terus aku panganen wae. Lho, kok kon mangan piye? Mangane dadak gelut ora aku mesti kalah mungsuh kowe. Tinimbangane aku kalah mungsuh kowe wis ngene wae nyonya, nya wis aku pasrah wis. Ora entuk kayu Kastuba Mulya ya ora apa-apa, sing penting aku iso ngewangi uripmu, iso nyambung karo uripmu ki tumrap aku wis ngujudake suwijining sedekah. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora apa-apa, ning ya kuwi iwakku ora enak lho. Ora apa-apa. Langu lho, ora apa-apa. Pokoke ora enak iwakku, soalnya aku ki ora tau adus. Iya. Ora apa-apa, ora adus ora apa-apa, ning wae tetep kowe aku dadi panganku nek kowe ikhlas tak pangan. Ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Ha wong mati ki kagungane sing gawe urip kok. Upama aku tok pangan aku mati, terus kowe dawa umurmu kuwi padha karo aku wis entuk kanugrahan saka sing gawe urip, dene aku iso nyambung uripe sedulurku kowe nadyan lagi lahi tepung. Wah. Wong kok apike kaya ngono. Pancen aku iki kondang becik kok. Aku iki kondang apikan kok. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora masalah. Ikhlas, ikhlas jan dolan balane kok. Oh, lah dalah yen ngono mapano. Ngendi sikik ingkang kudu tak pangan? Manut. Ndak sikik apa ning atos. Dadak ngempukke. Nek arep empo ya kene, kene iki. Ning kene iki sok metu gase lho. Nek kene mades ngono kowe muntah-muntah. Moh aku apa kene? Kene iki malah sadurunge rene nang kene sikik kene luwih jemek. Piye? Wah, ngewuhke. Cengel apa piye? Cengel ki empuk malah. Yo, kerjaan wis gawe wis. Engko ndak kowe selak lara lho, kowe 3 sasi ora mangan, nek ora mangan wong kaya aku ngene iki, engko ndak malah kowe ribet uripmu. Kowe mati aku mongko sing adu arep karo kowe. Kowe urung tau ketemu karo pawongan. Aku kok ora nulungi karo kowe iki, aku dosa gedhe karo kowe. Yen ngono ikhlas tenan, ikhlas mapano. Wah, untal malang dening Argayaksa. Wis untal aja malang. Engko dadak ngombeni. Mujur wae terus langsung tekan weteng. Oh iya, mujur ya kena. Wis ngono wae, mau untalan ya. Ya wis. Mati wis mbangane bali ya wis isin. Nang kene ra iso munggah gunung malah ketemu buta ngelih. Wis kono, nggo nyambung uripmu Argayaksa ora apa-apa, aku yakin ikhlas. Oh. Oh. Ah. Kudus. Iki kok aku malah ngedep kaca pengilon. Hong milahing mastu nama sidam sekaring bawana langgeng. Bagong ngerti yo. Ulun ingkang tansah momong kelawan jeneng kita. Sejatine kita kuwi uga titisaning dewa, mung dewa ingkang ora nate den ucapake dening para titah. Weh. Sampeyan niku dewa to? Iya, kok elek. Lho. Mergo sing tak njingi ya raine kaya bokong. Wah, iki dewane, dewane ya atos iki suarane. Panjenengan sinten asmane? Ulun Bathara Bawursari. Ulun Bathara Bawursari ingkang tansah momong kita, saksuwene kita wujud Bagong kaya ngono, Panakawan. Aduh, pukulun. Bilih paduka ingkang tansah momong dhateng jagat kula. Kula ngantoske calan kiblat pukulun. Kula suwita dhateng Begawan Durna, kula niku urip bingung. Kula arep ngopo, arep kepiye, kudu apa sing tak tindake. Jebul kula koncatan panjenengan. Panjenengan membo dados yaksa. Pancen ulun ingkang tansah gawe lelakon kita, Bagong. Waduh, aduh. Ngaturaken panuwun pukulun dene sampun manggi kelawan Pak ingkang abdipun Bagong. Iya, Bagong. Kaya ora dadi ngopo. Lan sumurupa ulun mrepeki kelawan jeneng kita wujud yaksa mau sayekti ulun ngerti laku jantра kita. Ulun kepingin jajal kelawan lahir batin kita. Jebul kita kuwi nadyan ala rupane nanging pakarti kita ngungkuli kelawan wong-wong sing becik pasuryane. Ikhlas, sabar, ora owel kelawan pati. Kuwi ingkang ndadekake ulun bombong telenging penggalih ulun Bagong. Sampeyan kok kaya kula. Ulun saksuwene momong kita kuwi ya sak ora-orane solah slaganing ulun tiru kelawan jeneng kita. Mekaten pukulun. Iya. Lan napa to kang dadi karep kita? Teka kita suwita Begawan Durna sarta ngupaya kayu kastuba mulya. Pikulan pukulun. Ngaten nggih pukulun. Estunipun Kula menika kepengin bangun desa. Mergi menapa? Kawontenan desa sakmenika sampun bubras langkrah mboten kanten-kantenan. Kepengin para kawulanipun menika kula rukunaken langkung malih. Kula damel tentrem, kula damel rukun lan damel manunggal dhateng para kawula sanesipun saengga tetunggalan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun Pukulun. Apa ingkang dadi gegayan kita kuwi bener mekaten Pukulun. Nanging Begawan Durna paring dawuh kedah ngupaya wujudipun kayu kastuba mulya Pukulun. Bagong wonten dawuh apa ingkang dadi gayuhan kita mau sayekti jebul saknyatane dudu kita ingkang tanggung jawab. Sebabe menapa Pukulun? Karang Kadempel kuwi kebawah keperintah ngendi? Karang Kadempel menika kebawah keperintah negari Ngamarta. Mongko rusak ing desa Karang Kadempel kuwi kok dadi tanggung jawab kita. Ing mesthine dadi tanggung jawabing para Pandhawa. Nanging sabab apa? Teka para Pandhawa wisuh lumuh ngentasi perkara. Malah kita ingkang budidaya mbangun desa Karang Kadempel. Yen to kaya mengkono ora ana pigunane Pandhawa dadi songsong pengayomaning para kawula. Teka ora gelem nyumurupi rusaking desa Karang Kadempel Bagong. Terus mula kang sangka kuwi satenane iki dudu pakaryan kita, nanging gandeng kita wis duwe niat. Saka pamrayoga ulun Bagong, kita kudu ngelingake lawan para Pandhawa. Yen kita bisa ngelingake marang para Pandhawa supaya eling yen to duwe wewengkon kang aran Karang Kadempel ingkang dina iki lagi rusak kahanane. Mula para Pandhawa kudu gelem dandan-dandan Karang Kadempel. Ewadene Pandhawa ora gelem dandan-dandan Karang Kadempel, cetha yen to Pandhawa ora pantes minangka dadi songsong pengayomaning kawula sak negara Ngamarta Bagong. Ing kagyatri sang kapirangu prinangka kinampit kambeda sang reknaning bawana. Ya si tukang walang ati. Oh. Mekaten Pukulun? Iya. Lajeng keparengipun apa ingkang kita upaya kayu kastuba mulya bakal ulun paringake lawan jeneng kita Bagong. Dadi syarat wewangunaning desa Karang Kadempel. Nanging sadurunge kita ndandani desa Karang Kadempel luwih dhisik elingna para Pandhawa. Ora jeneng kita wani lan para Pandhawa nanging ngelingake sabab piyayi sepuh padha ngendikake, wong kang pinter padha ngandhakake sak apik-apike wong isih eneng alane, sak ala alaning menungsa isih kedunungan rasa apik. Mula gandeng Pandhawa kuwi wong satria ingkang ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Nanging sing jeneng titah kesawapan kulit daging kuwi isih duwe rasa kleru lan isih bisa tumindak luput. Mula kang sangka kuwi wong kang kaya kuwi ingkang wajib madhangake lawan para Pandhawa. Inggih, ngestakaken dawuh Pukulun. Lajeng kepareng paduka mara gage tampanana kayu kastuba mulya ingkang kita upaya Bagong.